bersama Ramayana. Ngulon Ramayana, ngetan Ramayana, ke opo to basu duit pe. Yo yo lah. Baik, rokok iki gun, Pak. Ya rada suwi iki nutupi iki. Yo kan ya tutupi ya, tutupi karena. Basu iki lah, kok pressure. Kowe sira kok? Kowe ngeprek nek banter ta, Mas? Kalem. Oh. Banter ta mau nguntal. Aman-aman. Genang boko apa? Gajah. Gajah oleh ngopo gajah biasa. Cungkur. Gajah cungkur. Bahaya. Bahaya iki. Ora gajah oleh gajah mungkur. Juga ibu mak cuma apa? Kandungan gak turu iki mong. Mari ngono turu ae. Tak konten gak. Eh. Iki. Iya, aku jendeli wong masjid iki ya. Baik, mulai tekan masjid yo. Ngirimik wonge gak ana. Lho, kok gak cukup? Mang lak cukup lho. Hah? Kurang mepet. Kurang nunggu proses penutupan sebentar. Eh, terus ya kirimannya? Pak, anku gak hujan kok. Pak, anku gak hujan, udangan hujan. Ya, Pak ya? Tangerang gak hujan. Tangerang di Jakarta? Iya. Atau? Tapi nek kono begitu hujan. Oh, dike uya aja. Oh, modelan jadi kira on uya ini. Iya. Aral di campur uya. Oke, wain cari nemu. Masih ngelawa sih kalau kumpel. Oh, sih cie pengeluaran baru. Ngene arek-arek tutupi dilem kastol yo oleh rong lagu cotot ya. Anak yang nyel guyu. Mune delok dhewe videomu yo. Lah ngono delok kok pisan. Oh, bendino. Oh, syukur ae kadang mulu kira. Kasmu kurang apa kasmu? Kasmu. Kasmu. Anu teh.
Iya. Kate nggih kaos abang aku. Lah winane wis di apa? Kan TikTok ready wake ngono. Oh, iku kaos arek iku. Apa jenenge? Iya, tekku, tapi kaos arek sing bayar-bayar apa? Temu akrab kuwi lho. Kopdar, kaos arek kopdar. Ukurane S. Iya runya. S ya? Oh iya. Iya. Pokok gak SS lo ya. Bahaya nek SS. Aku SL, Bang. SL lah. Lu ya kan. Kuali. Mrene iku lu gak tau ono sepini wong. Iya. 20 lak payu asline. Lah payu mari ngrompol entek. Iya entek. Akhirnya mau datangkan kabe takut. Ini mau datangkan kabe, ini gratis jalo kok. Ya ada jegi nyaman berani ketemu. Eh, ini? Ini masih kerembung. Kasih mukuran apa? Ini mah ini kerembung. Mau pakai apa tuh tadi? Tepat aja. Balik mana ya? Ini tanggungnya Pak Kadot Rek. Monata, bukan New Monata tadi. Kerembung ya. Kerembung. Mene nak job nang Pak Gadot nang SPN. Nang polisi. Iya. Nanti ganti berarti kok. Ini tahunnya aja. Prosesnya lek cintun. Ini saya cek nang kecik, pasang-pasang nanti. Ini film kopi ya gini? Kak. Oh, iki dinyane wong masjid kok. Ngirimik imam aku mang, meneh kan sembayangan. Miki grodok-grodok. Tak kirim wong ngaji, ya tak jekek tok. Nang sono Mas Pandi. Nang Masjid Nurul Yakin iki lho. Pinggir gor iki lho. Iki ngenteni sak mriki mari sewengi iki kok. Tak marin dia nampak sopo. Awak mau mulut jelas gak digarap, salah. Percaya aku. Wes pasti gak digarap. Iki nutup minit dok le seminggu. Iya, sana baterainya petong. Lagu ku aja. Setengah lagu aja cukup. Setengah lagu bisa. Oh, kesuwen. Gak mulai-mulai. Tapi gak ngeri-mari deh, masih-masih. Sana. Tenang ya, kan. Kan ini tenang juga aja ya. Kamu gitu. Awet. Awet wingi aku janji njuk wingi padha. Mari. Mari kan ngene to. Emang janji winane kuwi nanes mari. Lah foto pikir ae. Ya temau
5 menit langsung coba. Kamu coba tuh. Iki yang ngenteni kesembayangan kabeh yo. Wah, bahaya iki. Kudu mari lah. Ayo bae iki. Ayo. Ayo nyoba iki. Iki apa Bang Bima? Bima. Iya. Anak tereng ora. Ora ngarep iki gak nabrak le, ngono nabrak triplek. Gimari. Gak apa-apa lho. Basi pol aja. Tutup ya, misalnya tutup. Tutup mengharap terlalu banyak.